Perkencong Pak Pong mbok bolong marudaya ning negara wong kali cedhe ngidul liline. Dawuh katimbalan Adi Guru. Sumorot angaku wong tejane sak nginggiling kayuanganing Bathara Rama, Bathara Sinta miwah Bathara Laksmana. Kakang menapa menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenan Marecapada ingkang kalenggan mangke gunjing teman gunjang kawuryan para titahing Marecapada poyang payingan tebih saking kiblating panembah wajiking agama suci kang rinasuk Kakang Narada. Saged ugi mekaten Adi Guru. Rek ning wonten tanda-tanda yen to Bathara Rama, Bathara Laksmana miwah Bathari Sinta ing kalenggan mangke osi ing manah kepengin tumimbal lair manitis ing ngalam padhang bacutaken labuhan. Lah kok ngaten Kakang? Kanthi pamadhan miwah dasar menapa Bathara Rama Laksmana miwah Sinta badhe tumimbal lair? Ari Guru kaprah titah sampun sumuruk yen to yektosipun darmaning agesanging Marecapada menika yen to dereng sampurna ing pagesanganing angangka sepisan tumimbal lair kaping 7 cacahipun. Yen to sampun kaping 7 tumimbal lair wujud jalma menungsa dereng saged sampurna anggenipun nindakaken darmaning kautaman parikedah tumimbal lair dumateng sato utawi kewan buron ingkang ing tembe wingkingipun do hangadhep ring pangwaosing Hyang Marbudeng Rap datan anggadhahi dosa miwah kalapatan Adi Guru. Mekaten Kakang Narada. Lho nggih. Jalaran yen to taksih jejer sifat jalma menungsa menika yektos namung ugemi saloka ngundhuh woing pakarti. Apa kang ditindakake duk nalika uripe ning alam padhang inggih menika ingkang tembe wingkingipun badhe dipun undhuh wonten jaman kelanggengan. Lho nggih Kakang Narada. Yen to kados mekaten sampun ngantos Kakang Narada jerih rekaos. Kakang dinten menika keparenga Kakang Narada mrepegi dhumateng kayanganing Bathara Rama Laksmana miwah Sinta. Keparenga kadhawuhan enggal madik-madik ngupaya panitisan ing jagat madhang nanging Kakang sampun ngantos anggenipun ngupaya panitisan mangke klentu margi. Klentu margi kados pundi Adi Guru? Liripun mekaten Kakang, sampun ngantos Bathara Rama Laksmana miwah Sinta manitis dhumateng titah ingkang kirang prayogi tumindakipun ing alam padhang. Jernyatanipun tumitising Bathara Rama Laksmana miwah Sinta menika mangke badhe kinarya pancer miwah lajer trah gumerah tumitising Nalendra ingkang renggani nuswa Jawi Kakang. Wah
Adi kurang bareng nyuwun pamit. Bot kawin sah.